tuwi sing wang widi wong yen sabar lan narima Ginanjar dawa umure sugih kadang pamong mitra Kinacek mring sasrama yen uga lara wong iku gampang gone antuk tombo adalah anakku wis bareng dandan cara wah bagus jan bagus kaya dewa darat inggih Siwa Narada mekaten saking dawuh Paduka Siwa Narada ya saingine ya Ger ganti rupa ya ganti jeneng lajeng kados pundi saiki jeneng sira tak wene jeneng ya kuwi Kyai Dalang Kandha Buwana kula dipun paringi nami inggih Kyai Dalang Kandha Buwana ya kandha ngarani Buwana jagat muga dadi dalang bisa kondang sak rumahing jagat inggih mboten ngestakaken dawuh lajeng kula dipun paring nami sinten Siwa Narada ya nggih Bama kok saiki nganggo jeneng ya kuwi Nyi Sruni utawa Nyai Saruni tegese kowe dadi pendher kuwi kudu seru tur muni dadi tintingamu iki kudu kena dimiringake karo dalang. Dadi dalang nek nujaran jantur asuluk aja nganti geblegong. Inggih mboten langkung stakaken dawuh. Lajeng Siwa Narada gantos asma sinten won. Aku saiki ganti jeneng ya kuwi Kyai Boyotapa Wangkeng ya utawa Nyai Panjak Encek Enggel ngono ae. Inggih Paduka gantos asma Boyotapa Wangkeng. Ya. Utawi Siwa Kalunglungan. Ya aku jenengmu Siwa Kalungan ya Boyotapa Wangkeng aku pengendangmu. Saya saiki enggal barang jantur tumuring Arcapada nggih monggo swawi kula dherekaken Siwa Boyot Kalunglungan.